pun ingkang putra tadah wadono kula mboten nate tumindak kados mengaten Rama Kyai. Estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Rama Kyai mugi paduka enget kula nedheng mboten sekeca saliranipun ingkang putra ing pringgondani teko paduka dahar dhateng aturipun pengantaripun Kanjeng Prabu Mandura sedaya mboten katalidi ingkang langkung permati Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten rasah cerewet. Woi tak rante ana ing wit gendayaan. Gatot tau nono windonono ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Raju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti yen to weruh kowe nyolong karo Hak Nyonowati. Wah, nganti garing mudhar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhok siji.
Dewan Sembah niring ulun kapur bohori sang murbeng ngerat pung sahanan ingkang meringkanan sing tasih kang sawegung sukmono madin luwe kula sasmintaning sun jagat wasisaning ubathara Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsa ning ngarsaning sun Kakang Pati Udawa Nono inggih diwaji sesembahan kula wonten ing madya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati wanter sabdo pangandika paduka amiji dhateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan wonten ing jawi sanget kuwatos ing manah pindhoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitra caruk maras nanging sarana wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diwuji semban kula wanter sabdo pangandika paduka amiji dhateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan kepareng kula cemadung dawuh nuli Kakang Pati Udawa ya kadiparan anggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Darawati Kakang Pati Udawa sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun menawi paduka miji dhateng bab tata rakiting projeng Darawati sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayek seka kabdi akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring Darawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridani ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula Kakang Pati Udawa ya ndadekake bombong tiasing sun ora liwat pakaren ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna nggone ngadhep ana ing ngarsaning sun Kakang Pati Udawa sampun mboten kirang mlagi anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Namung dherelan sak sampunipun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepodo paduka sinuwun semban kula ing Darawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Prayogakna nggone ngadhep ngarsaning sun Kakang Pati Udawa. Kawula nuk-nuk-nuk nggih diwaji. Sampun mboten kirang mlagi wiswanipun ingkang abdi kepatihan. Nun mangke Koko Prabu. Nun amit pasang Kalimantabi tinebining loduni dumawaing tawang tuwang sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing raying Darawati ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah turun jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yo, Yai. Mustak tompa sung pasegan. Ingkang sira aturake tumrapun Kakang ing Mandura.
akarnya bombong penggalipun kakang Yai Prabu Durwati. Mung keparengipun kakang ngaturake pudya pangastawanipun kakang kunjuk ngersani Yai Prabu Durwati. Koko Prabu, kula pun dienggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah Yai Prabu Durwati. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang ning praja ing Dwaraka dina samengko iki Yai Kresna. Nun pamunten wa nadyan ingkang putra ing parang Garuda. Pun sombo kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping mabekti kula kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Wuh Prabu ing Mandura, Wuh Prabu Semban kula. Ana hanung anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang kababaru dadi pakarti. Yo, sombo. Ngaturake bekti kelawan wong tuamu ing Mandura tak tumpuk kanthi lega-legawaning penggaling awakmu ing Mandura. Pangestune wong atuamu Baladewa Tampanana Kusuma Kilatmoko. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Wuh Prabu mung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yo, sombo. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning wakmu ing Mandura dina samengko iki. Nuwun pamunten Koko Prabu. Dadan ingkang rayi garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu ing Mandura. Kadangipun kakang Setyaki ngaturke bekti kelawan pun kakang tak tampa. Ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana. Setyaki, kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka mawahono kabagyan ing gesang kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo. Setyaki kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ing Mandura dina samengko iki. Nuwun pamunten diwiji. Nadaning abdi kepatihan pun Udawa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun semban kula ing Mandura. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura diwiji sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Pati Udawa, ih kasinggihan mekaten. Ndak tampa mung tiba sepadha-padha. Ora ana jamak lumaring ngatasé kakang tinemu werda. Aku tinemu taruna. Sira Kakang Pati Udawa ngabekti kelawan kadang taruna ning gandheng jejeripun kakang Kuinalindra. Sira Kakang Pati Udawa kuwi minangka dadi pepati negari Ndrawati. Aja nganti gelo penggaling Kakang Udawa. Sembahmu tak tampa mung tiba sepadha-padha Kakang Udawa. Sampun mboten dados menapa diweji, sampun dadosaken bombong raos ing manah. Ing salajengipun mugi kasekicakno anggen jengan dika lenggah. Yo Kakang Udawa. Kaya ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning negari Ndrawati dina samengko iki. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan. Raos ing manahipun ingkang raying Ndrawati dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran. Atur nawala bilir kelenggan menika paduka badhe keparang tedhak. Koko Prabu, saestu kula nedhi angrakit Arata Kencana. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Koko Prabu Baladewa. Kresna. Kula wonten timbalan ing adawu. Persasat kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae. Persasat bombong tanpa pepindhan penggalipun kakang ing Mandura. Nanging tumrapun kakang tata upacara ning kaprajani kewegoro bawu rasak trebe. Lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang ing Mandura. Jalaran wis marambah makaping-kaping pun kakang sumanu ning praja Ndrawati pangrasaku ora pun kakang tedhak malan yan praja nanging kaya bali marang negara ing Mandura. Malah mung saka kala besuk yen ana kaludhangan ing kemirunggan Yai Prabu sakula warga nedya tetinjo marang praja ing Mandura ilang jiguh lawan Pekewuh Durgama Sanggarungki. Mandura rengkuhan kaya dene Ndrawati kadangku Yai Prabu Kresna. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Koko Prabu, tumuli sak mangke kula cumadong dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng tedhak wonten ing praja Ndrawati. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu, kula dherekaken manjing sak lebeting kedhaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang raying Ndrawati. Ing raine do nganglungaken jonggo nelingaken karna. Mastuti sabda tumo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu ing Mandura. Kresna, iki kula wonten timbalan ing adawu. Sing gedhe pangapuramu dene suwaning pun Kakang Sayekti ana ora ana bab ingkang wigati ya mung
wis watara lama pun kakang ora tedhak marang Mlojing Durawati. Ana ing penggalipun kakang ingkang bangkit pinambeng. Mangsa kala iki gandeng ana kaludangan. Pun kakang ora repot perkara tata kaprajan negara ing Mandura. Tumurindak selakake sawana ning Mlojing Durawati. Ingkang wigati nambani kelawan kangening pun kakang kelawan kula warga ing Durawati. Syukur Yayi. Banget mangayu bagya sekti jumurung. Dene Yayi Prabu sakula warga tansah pinayungan kawidadanan ing Wang Mahanasa. Malah nalika pun kakang prapta ning kutha Guru Praja Indrawati, akeh gendera umbul-umbul. Kasihna Praja Indrawati nedeng nganakake pasewakan. Yayi Prabu, iki eneng apa lan bakal ana bab ingkang dirembug jroning pasewakan? Malah yen perlu pun kakang melu nyadong dawuh timbalaning Yayi Prabu Indrawati. Upama dikeparangake pun kakang wuninga sababe dene Yayi Prabu nganakake pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang wis. Pun kakang nyadong timbalan ing Yayi Prabu Ndorowati. Medharo pangandikan pun kakang nedya nganglungake jonggo nelingaken karna. Mastuti sabda tama. Sabdaning Yayi Prabu Kresna ing Ndorowati kadhangku Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Andra ingkang puspitarum. Kasiring samirana mri om sekar kadung ngas gandanyo oh maweh raras pernaning dio sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene ngantos dinten sak mangkestunipun kula nedhi ngrawuhaken maduka Kanjeng Kakawu Prabu nanging krana bot repotipun negari Mandura. Jerih wisesaning nata ing Mandura. Tumuli sak mangke kula mboten estu ngrawuhaken maduka Kanjeng Kakawu Prabu ewadene kepasang yogya katujuh ing inu. Dene maduka Kanjeng Kakawu Prabu sampun keparang tedhak wonten negari ing Dwarawati. Yo Yayi tumuli babarana. Apa to wigatine? Estunipun boten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Miwah kanalindranipun ingkang rayi Ndorowati babar pisan boten. Namung sanget ndadosana ing kawuningan Kakawu Prabu ing ngatasipun kula menika nalindra. Ingkang menang damel abang biru ning lampahan Projeng Ndorowati ewadene dipun gegasah dhateng kawontenan ning nembe kemawon kula lampahi. Lho, apa ya? Lelakon apa ingkang sinandhani Yayi Prabu Ndorowati? Teka dadak nganakake pasewakan agung nganti akeh para nayaka punggawa ingkang padha sowan. Krana anggen kula sampun nglampah pasumpenan pinten-pinten dinten kepengker. Mongko kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang sinebut pasumpenan ewadene sak gedhagan menika teka kawontenanipun ing rayi Ndorowati dipun gegasah dening pasumpenan ingkang linampan dhateng ing rayi Ndorowati. Kakawu Prabu, Gusih Kresna. Kewajibanmu kuwi akeh. Kewajiban Kyai Prabu Ndorowati kuwi mangasta bawat pemerintahan negara Ndorowati. Minangka dadi pengayomaning para kawula. Siadi wajib mangku marang uriping para kawula sak negara Ndorowati. Ing atase ratu sira kuwi Ratu Gung Binatara, kok penggalih gampang digegasah marang wujuding pasumpenan. Kresna,
Aja kaya ngono, Yayi. Mengko mundhak tumpangso nggonmu ngasta bawat pemerintahan Projing Durwati. Mestinipun mekaten. Nanging pendak-pendak kula supekaken mboten saged, malah tansaya gumana musik wonten manahipun ingkang raying Durwati. Ora kusik, janjane kowe ngimpi apa to? Ngimpi apa kok dadi Siadi? Nganti bakal ngrembug babakan pasumenan wae. Teko Siadi ngrawuhake para nayaka, ngrawuhake para punggawa. Koko Prabu, mugian dados ing kawuningan. Nalika semanten kula nyumpena wonten ing kababar kamursita madyaning pasumenan mboten sanes kejawen namung atmaja kula ing Traju Trisna inggih menika pun stijo Bumana Rakasura. Katingal nalika semanten nite baita sesarengan kelawan pun ingkang garwa inggih menika pun anak kula Haknyanawati inggih pun Mustikawati. Nanging boten ngertos sangkan paranipun teka Haknyanawati inggih Mustikawati nalika semanten katempu ing toya ingkang bena wekasan kendang kapracondang palwa ingkang tinitian dening anak kula pun stijo Bumana Rakasura ewadene ing mapan wonten ing palwa menika kala wau namung kantun anak kula stijo dinipun Haknyanawati kendang kapracondang Koko Prabu tumaratap manahipun ingkang raying Durwati. Sasampunipun kula nglilir saking ngandhipun nindra tumunten pungun-pungun manah kula amitang dhateng lampahan menika Koko Prabu menggapai tanganipun paduka Kanjeng Koko Prabu babakan pasumpenanipun ingkang rayi menika kados pundi Koko Prabu ing mandura jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Gusik yen miturut pun Kakang nggone Siadi metung perkara impen mau amit sewu lho Yayi. Yayi kuwi sawijining nalindra ingkang nyuwun sewu tak sebut kurang gawean. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh menekaten lho ya. Sebab isih akeh pakaryaning Siadi ingkang luwih wigati. Siji, ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara kuwi ning pundhake ratu. Mongko uriping para kawula kuwi gumantung marang wasesaning ratu, semono nayaka lan punggawa. Lah kok epeh temen ing atasing Yayi Prabu Durwati kang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, ya titis Sang Hyang Bathara Suman, kok ngrembug perkara impen? Yen sing ngrembug perkara impen kuwi pono kawan. Lan para nayaka punggawa kuwi ndak lumrahake nanging yen to nalindra. Nuwun sewu lho Yayi, ora jeneng aku nyempelekke marang Yayi Prabu Durwati babar wisan ora. Digegasah lenggahe Yayi Prabu ngene dadi nalindra, mung perkara pasumenan tumrap aku kuwi bab sing ora perlu digagas lan ora prayoga. Koko Prabu nggih kasinggihan mekaten, namung sampun wongsal mangsul kula supekaken mboten saged ical dhateng legetaning manahipun ingkang raying Durwati. Dhumateng mawonten Koko Prabu, setyaki piye? Sampun ngantos ngandika Kanjeng Koko Prabu ing mandura tumuli ngremehaken babagan pasumenan sebab tumrap ingkang raying garba ruji marambah-rambah kula nampi sasmitanipun utawi panjenenganipun para sepuh. Tuwin barenggenipun para pinter sami nyebataken impen menika wonten ingkang kababar dados kasunyatan nanging ugi wonten ingkang namung dados sekaripun tiyang nindra. Koko Prabu, wah perkara kuwi nek dipercaya ya banget-banget gone percaya, aja banget gone percaya ora prayoga. Ora percaya ya ora apik. Kabeh mau mung sak tundha sak bilik-bilik tegese sing sak traju sak bobot. Yen impen mau mung bakal gegasah marang uripe menungso. Apa menungso urip ana alam padang kok dibondo karo pengangen-angening impen sing sak nyatane durung iso digagapi bener lan lupute tumrap aku ora prayoga. Nanging yen to percaya marang impen ya apik ya becik. Lah saiki mingkari ngene baripun paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi Prabu Durwati percaya apa ora lelakon impen ingkang sira lakoni do nalika semana. Nggih kula nuwun pangapunten tumrap kula pitados pitadosipun ingkang raying Durwati krana menika mangke badhe wonten rampaning ingkang badhe ngembet dhateng anak kula pun stijo Bumana Rakasura Koko Prabu menawi petanganipun ngrayi lho nanging menawi tumrap paduka Kanjeng Koko Prabu kula semanggaaken yen perkara iki aku nganggep ora bakal ana apa-apa ora bakal ana apa-apa wis tumrap aku kuwi ming Yayi Prabu mbok menawa duwe rasa kangen lawan Atmaja Mustijo ora usah mbok pikir sing banget-banget ora usah mbok gagas sing banget-banget saiki ngeluwe becik pendak-pendak anake pasewakan ki ora kok ngrembug marang diri pribadi ning Nalindra ning ngrembug marang kahanan negara ngrembug marang kahanan kawula ngrembug marang kahanan nayaka lan punggawa kuwi luwe becik tinimbangane Siadi mbebecer penggalihmu mung perkara pasumenan tumrap aku ora prayoga Yayi Prabu Durwati sikra-sikra yen permana kanca
sikrong rakin nawang sesongko aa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 
mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo kelari rawang wang ong ong jereng antos parip sami bawa sono nalika semanten pangandhanipun wonten ing Mandura Prabu Baladewa tinampi ing rayi Ndarawati saknalika tintrim madyaning projing Ndarawati datan wonten ingkang mubah datan wonten ingkang musik nadyan uta ing Ndarawati legek nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana mas sumara cayaning nata ing Ndarawati nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar wadganten wadu jarawang nadra ngabang idul-idul manding dasaring mertala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping muriya seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan sukurang ke gajah medha saka wandilan kejawi namung sawanipun alindra ing traju tresna nggih Sang Prabu Setija Bhuma Narakasura ingkang mantun mancat pandriti minggah datulih karya cingak kang samya mulat mangroing bae mur kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan sinayeng manggulung mintunaken mintunaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta ong kang kumitiran ing asta aneng asta ong ni wangsuk mono madil wiku no sasmintaning sun jagat pasisaning ubodoro gawi kaget setijo ingeng soan ngabian loro nuri kanjeng romo sewu kalapatan diagung pangaksami keparang lo ngaturakan sembah sumo ngeming pabek dikulo kunjuk sanda bodo paduku kanjeng romo ndak tompong gerca bagus ora liwat pengestu ning pun romo tanpa nono lo bendigo jimat aripin daya roning kasan dosan setijo bodoro arjo iwo bekti kula kunjuk ngersanipun wong Prabing Mandura ya tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura tanpa nono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan setijo wonten imbalan sumengko pengak bojran damarsasi praptamu gita-gita anamu wigati sajake kesusu nggon muswanu ning ngersane ngramamu ing Ndarawati ana wigati apa nggir ya setijo ning apa lah kok sumengko nggon musuhan mlayu-mlayu sowan ngersane wong tuamu ing Ndarawati ning apa? Setijo. Nggih, keparo matur dhateng ngersa paduka Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadana, Rama ingkang putra sowan namung badhe aturun ing ngersanipun paduka Kanjeng Rama. Aturun ing bab apa nggir bocah bagus? Rama. Persasat sampun pepes bayu kang tapis kula mboten gadahi kekiyatan. Sarang nalika semanten ingkang putra badhe nuweni dhateng putra paduka inggih menika garwa ing Traju Trisna pun Yayi Dewi Haknyanawati. Tumunten kula papanaken wonten ing Taman Sarinegaring Traju Trisna.
sareng kula mrepeki dhateng inggih menika Nyai Dewi Hak Nyorowati kejut raos sing manah kula krana sedaya para mban sampun sami ngabiyantu ngersanipun ingkang putra ing Raju Trisna. Sami matur dhateng ing putra ing Raju Trisna bilih Nyai Dewi Hak Nyorowati ical saking negaring Raju Trisna Kanjeng Rama. Nyonowati ilang saka Raju Trisna. Ih, kasinggihan mengaten kok Prabu. Garwaning Raju Trisna anak kula Hak Nyonowati cal saking negaring Raju Trisna. Lho, piye to kuwi do kok bojoku sanggon-gon. Walah, dalane ngatasé bojoku nganti ilang ki piye? Kudune kowe kuwi iso nggula wentah karo bojomu Mustijo. Ora sak kepenake dhewe. Ming tok papanake ana ing taman. Lah kok dadi ana wong iki mlebu ning taman negara ing Raju Trisna sapa sing nolong? Sapa sing nolong bojomu? Ih. Nyun mahapun ten. Sareng kathah-kathahipun para abdi kula dangu. Kula nyun mahapun ten Kanjeng Rama, kados pun dianggen kula badhe tumindak ewohaya ing pambudi. Mila tumunten kula mlajar wonten garing Durawati, Kanjeng Rama kedah saged nengahi dhateng lampahan menika. Lho, sapa to sing wani nyidra kelawan garwamu Yayang utawa anakku Hak Nyorowati? Ih, mboten sanes ujaripun para abdi. Sami sumerep dhateng pewujudan ingkang tanpa beda kaliyan kadang kula ing pringgondanipun Yayi Gatutkaca. Rama, menawi kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca mentala damel risak ing manah kula krana nyidra dhateng memanik ing jejantung ing ati kula. Dinten sak mangke kula nyuwun dipalilah, kula nyuwun pamit. Rupak wani jembar wani bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Menawi Gatutkaca mboten mangsulaken inggih menika Nyai Dewi Hak Nyonowati. Nadyan dumugining pecah badhe kula wujuti kula mboten badhe ajrih mengsah kadang kula pun Nyai Gatutkaca. Stijo kose kose. Kose aja kesusu, kose aja ngawur. Ndak wong kok sak penake dhewe. Apa ya bener sing dingertani dening abdimu, abdi Raju Trisna ngandhake sing nyolong kuwi blegere kaya Gatutkaca. Kuwi diteliti dhisik, aja ngawur. Nek ngawur mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe karo Gatutkaca kuwi kakang adi Stijo. Iya. Nanging menawi Gatutkaca sampun tegel kalian kula. Piyambakipun sampun wantun remen kalian Yayi Dewi Hak Nyorowati tumunten tumindak ingkang malisir saking angger-anggering kautaman. Nyidra dhateng Yayi Dewi Hak Nyorowati kula mboten ajrih kalian kadang kula ing Gatutkaca ing pringgondani wa Prabu. Ya, ya ngerti. Kowe iki cah kendel. Kowe iki pancen wong sekti, wong didaya. Ning kabeh perkara dibetung aja kesusu, aja kesusu. Abdi mau iso uga nggone nyawang ya kleru iso uga. Dadi aja gampang percaya karo waturi abdi. Oh iso uga abdimu mau mung kepengin bentik-bentike antaraning Raju Trisna karo Pringgondani. Yen wis bentik ya wis dadi geger, mengko ya wis dadi kriwian dadi grojokan, tumuli sing ora seneng karo Raju Trisna, sing ora seneng karo Pringgondani padha keplok-keplok, padha bungah-bungah. Kaya aja gampang kobong atimu. Ini nanging nyatanipun aturipun abdi kados mekaten Setijo pun timbalan. Yen pancen bener Gatutkaca ingkang manyidra kelawan bojomu ya kuwi anakku Hak Nyorowati, aja kowe ingkang tumandang. Nanging aku wong tamu ingkang bakal marep ning Pringgondani. Tak takonane Gatutkaca apa bener nyolong kelawan Hak Nyorowati? Upama ta keteman kaya mengkono, mengko Gatutkaca ingkang bakal ndaturake marang kadang-kadangku para Pandhawa supaya ana paukuman kelawan saka wong tuane. Inggih Kanjeng Rama. Ning kowe sing sabar, kowe sing semeleh, sing kepenak atimu. Percaya. Upama Hak Nyorowati iki sing nyolong pancen bener Gatutkaca, wis to, Gatutkaca kuwi wong ngerti unggah-ungguh, wong ngerti tata krama. Gatutkaca kuwi satriya, Gatutkaca kuwi nalendra ing Pringgondani. Mula ora-orane ento bakal tumindak sing ora prayoga kelawan bojomu Hak Nyorowati. Inggih. Inggih. Wis, ditentremke pikire. Ora-orane Gatutkaca kuwi terus tumindak sing ora prayoga karo bojomu. Ora, aja kuwatir. Gatutkaca to padake Udawa. Waduh. Nun mampunten dua jika kula lajeng dipun dadosaken conto menika dos pundi? Kula menika tiyang sae jenengan. Mboten badhe tumindak ingkang mboten-mboten. Mula ora usah kuwatir. Mengko Yai Prabu Ndarawati perlu wakwing mandure bakal ngurus perkara iki. Yen pancen Gatutkaca ingkang nyolong Hak Nyorowati, dudu kowe sing ngajar Gatutkaca ning wakwing mandure ingkang bakal menehi pengajaran karo Gatutkaca. Pengajaran menika menapa ora? Lho ya ben tok nengke wae iki ngopo to kowe?
ana tembunge dhewe-dhewe kok sak penakku tok sak karepku kok kowe iki senengane apa-apa disaruwe apa-apa disaruwe. Tentremno pikirmu, Setijo, aja kuwatir. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapting sukune ngarga. Ong iram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong dereng ngantos paripurna sami Bagacana kasarwalek sanggyaning para nayaka punggawa ing sampeyan gantung sibo yen Tandrawati ana daya tanonle kejaba mung utusan saking Jodipati putra Kilurah Semar Badranaya kula petruk nyerpepe pindha soto metarangan. Menika kok kathah sanget daya wonten negari Ndrawati. Lho la iya. Ki mau Setijo matur. Ana perkara ing tumandhane Prajing Raja Trisna. Lah kok iki ora panglingki Petruk ingkang sowan. Kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok letesu men. Iki nusul iki adine lanang. Inggih kasih kangen mekaten. Menika pono kawan Petruk kalian Bagong. Yai, wonten timbalan. Nah dan kapak-kapakno Petruk iki pono kawan Ngamarta. Mula uga pono kawan Ndrawati. Timbalono, apa wigatine? Yen pancen suwane Petruk iki gawe tentrem. Utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yai bisa minangkani paringono. Nanging yen to suwane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndrawati. Ora sampe melu-melu.
Petro aku yang ngundurake. Koko Prabu lenggah ngelangkung prayogi. Yo. Petro, Podorarjo sak praptamu pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebining lho deni dumawing nawang towang sinuwun linepatno ing tulaman. Minujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunju. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampa nono kula pun dinggo jimat paribe dayana ning kasantosan. Petro kandung bolong Podorarjo sak praptamu. Pangestri pun Ndara Baladewa winujeng bekti kula kunjung Den. Yo tak tampa. Pangestuku tampa nono. Nunggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Petro kandung bolong Podorarjo sak praptamu. Lho niku Ndara Setijo. Yo Petro. Kok lenggah teng Ndarawati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur sing jeneng putrane ngabekti karo wong tuane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petro tak tampa, pangestuku tampa nono. Kula pun dinggo jimat paribe. Petro kantong bolong Podorarjo sak praptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petro. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampa nono. Kula pun dinggo jimat paribe. Petro kantong bolong Podorarjo sak praptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petro. Prayoga no, nuni ge, Petro kandung bolong Podorarjo sak praptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayoga no Petro, ge. Ana wigati apa Petro mangiriyen. Niki mang bageke, mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki sok niki anu kon dak ra dianggep wong wo nek muring medeni. Oh iya lali aku ha. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Pengestunipun Sinuhun Prabu Ndarawati wilujeng nering sambikala kemareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjo sinuwun. Iya ya Bagong, pangestuku tampa nono. Nun nggih kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Bagong Podorarjo sak praptamu. Pengestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya tak tampa. Pangestuku tampa nono. Nun nggih kowe iki sowan ratu kok nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten ah, wontene mung kaya ngenten iki ana wong sekeng, wong ora duwe sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih. Dipun sekecaken. Yo, yo. Gadah lungsuran kaos. Ana ning nang Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to? Iya, nggih syukur. Soale kula mung takon kok. Lah iya. Bagong Podorarjo sak praptamu. Nun nggih, sapa trek? Ndara Setijo. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang. Pangestunipun Ndara Setijo wilujeng, Setijo sapa trek? Setijo Gedhong Kuning. Udu. Gedhong Kuning iki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Setijo Bomo Narakasura. Bomo Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara. Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ing Traju Tresna. Oh, siap. Siap. Enten enten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhek ketekan Petruk ketekan Bagong iki negara sing maune kebak tata krama kebak tatanan dadi teng gleceh ora karo-karuan. Nggih, Ndara Setijo wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong pangestuku tampa nono. Nun nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Podorarjo sak praptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sopo kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Agarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Heeh. Mangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong, pangestuku tampa nono. Nun nggih, sangat anggen kali ndadosaken jimat. Bagong Podorarjo sak praptamu. Mangestunipun Ndara Werku Ndara ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha. Sakjane gawe swara ya ora padha.
aku Setyaki Bagong. Ayo, kaya nek nang negara Ngamarta iki swara gedhe dhewe iki ndara werku ndara. Wilujeng ndara Setyaki. Yo, Bagong. Nggih, tak kira nek ndara werku ndara. Bekti kula kunjuk. Yo, Bagong. Pangestu tampan ana. Nun nggih sangat anggen kang dadi yan. Bagong padha raja sak praptamu. Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Kang. Ha kanca dolan. Dhe'e nek dong panen iki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya, iya. Pangestu tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe? Iya, iya. Pun panen? Wis. Kok ora ngabari? Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara-cara iki bodin. Iya, iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Ini ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakno ya, Bagong. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi Petro dalem eneng apa Petro sowan tanpa tinimbalan mboten saking pikajengan kula piyambak kok sinuwun namung kula menika dapur dipun utus Ndara Werkudara lho ndaramu jadi pati utusan kelawan Petro nggih lah eneng apa Werkudara ya gene Petro nek Ndara Werkudara mboten apa-apa ning Ndara Werkudara niku sedhihe perkara apa pun wonten telung sasi niki telung candra niki Ndara Garkaca niku sakit Ndara Garkaca niku gerah mongko ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau pulun nek didokok ten tempat tidur niku muntah-muntah wah metu abah dipangan iki apa Dre? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para brahmana sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerai Ndara Garkaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyaken sakite Ndara Gatutkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garkaca ali bapak ali gareng ali Bagong. Ono kawan sowan. Terus Ndara Garkaca Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngene niku iki. Ora sah ditirokke. Jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol engko kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hok mengkono Petro hok nggih sampean mboten sanirokke niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hok ora wangun iya iya Petro nggih sudaning titipan ini malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya saka dhuwur krucuk-krucuk tekan ngisor ming tetes niku wis biasa ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongonan kula niku kula tirokke ya wis ora apa-apa ha nggih Petro wonten niku sing diundang pertama kali Semar ndi Semar Semar terus matur enten apa Ndara Gatut loro terus Semar ngonten iki mbok diperesake duk duk ki apa Semar dikeplak Ndara Werkudara sembrono kok Semar ana wong loro kok kon meresake lah iya lah sak banjure Semar aku nyilih anakmu wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar sepedi Petruk Bagongan merene kula kali Bagong maju terus ndaramu Werkudara ngendika piye Petruk dalem ora kongkon teng pundi ten ning Durawati sowan Kresna kakangku sowan jeliteng kakangku kuwi gatose Gandawa nek Gatutkaca lara Kresna kon rawuh rene
kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora sah ngaku titising Bathara Wisnu, ora sah ngaku titising Dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa, lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndarawati. Ngoten niku. Sejine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong. Ketoke ora ngono e, Mas. Kowe senengane ora kompak kok kowe mboyo kompak. Wong iki jujur. Mboten ngonten niku, Ding. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane iki lho, ke belakang. Iya, ngoten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki mung nganggo training tenang to, nggih. Karang sing garing wing niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Pedro. Nun. Kurang gedhe. Pedro. Ah menirake kok ya dicacat lho. Pedro, wonten dawuh. Wis wano dliteng kakangku. Nggih. Kondo nek Gatut Kaca Loro. Gatut Kaca Loro. Gatut Kaca ora madal saring usodo. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku pujangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi wong kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha, padha. Asem iki. Nek ora ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek, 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 gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Ha, saiki sing bener piye, Kang? Nggih ngonten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha wae, padha. Padha. Ha, cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong iki ora sok nesu. Wong iki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petro sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake pasewakan agung Bagong. Bubarke. Bubarke. Dirampungin dina iki uga. Dilereni. Sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro. Karo kowe Bagong. Lek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna. Tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Gatut Kaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedip. Kula ya matur ndara gelah napa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mriku niku mengke nek ndara Garkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sauntara. Lho, ora bali. Mboten, karang neng omah ya ora ana sing diliwet. Lho wong teng mriku mau nak mangan barang nunut. Lah iya. Lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya? Panjenengan. Panjenengan, panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku e sirahe buyer kok. Kon lunga. Mergo iki eneng perkara Bagong. Napa? Setijo sowan. Ha nggih. Terus
Setijo matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setijo ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setijo matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Tur, truk. Truk kok tur. Kowe ngerti ta, Truk? Heeh. Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setijo le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setijo. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Haknyonowati. Ilang jarine abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandakne Gatotkaca loro iki ra bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa. Ning aku ra ya nelesih to. Mbok menawa atur Setijo kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok loro. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setijo Bomo Narakasura. Tuh. Piye nesu ra iki? Rasase, rasase. Nang nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, Pak. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ya, piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangeriyen lho, sampean amun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setijo niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancine wancin apa? Setijo wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Trajutresna digang dinten kepengker? Telung dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agi are di rongsen. Ah iya. Di rongsen bareng. Petruk, Nun. Sesuk meneh iki nek suwane dindi rasa nggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sak penake dhewe. Telung dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah. Putra sampeyan niku ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyonowati. Ah bojone Ndara Gatotkaca niku luwe ayu kok. Dewi pergi mati, pergi mati, pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa to? Aku iki lagi arep akses e. Dewi Pergiwa. Hah, Dewi Pergiwa luwe ape luwe ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru. Monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setijo sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca. Didakwa nyolong Haknyonowati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampe nake dhewe. Kang putra ini kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja mung wateni iso nampa ngendikane Ndara Setijo ning ditriti Traju Tresna. Haknyonowati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng mbribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalanan supertaning bawana iblis lan iki Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Lah wis ngono kuwi arep piye coba? Aku wis senengane nek omong cangkeme ora tau diiso direm kaya wong kendel-kendela. Saiki nek diadu arep ngono kuwi piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming ponokawan. Kowe ming batur. Kowe ngarani yen to Setijo kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu.
apa kira-kira aku wani ngungkuli panguasan yang Kanjeng Rama? Apa yang tidak lakoni mau panjen ke Poro Nyoto Yai Dewi Haknyonowati ilang? Mongko aku untuk pelaporan yang Poro Abdi sing nyolong blegere kaya Gatut Kaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatut Kaca tu mulai aku golek cara supaya bribik-bribik ngurupake geneng memungsuhan kalau kadangku Yai Pringgodani. Ora ngawu gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojokan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Stijo? Kowe ngeling ana, kowe kelingan. Kowe iki ming batur ngilo karo gethokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap. Tapuk mati. Ayo. Shhh. Piye kok diem? Batune entek. Hah? Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Barang saiki ditantang terus Tijo kok wedi. Omong, Gong. Ayo, Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, hm? Barang saiki kowe diwangsuli karo Stijo, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe dipawadan sing bener, Stijo men gawe dadane pasulayan, boksekno, aja meneng wae. Iya. Hu. Dene iki deg-degan e, malah dikeplake. Marai sikile gringgingen e. Ter ter. Sing ter nggon apa le? Ha ora ngomongke. Nah, kowe iki mancing Petruk iki senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budheg ya? Apa dianggep aku wis suta? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kuwi ngarani karo Stijo. Saiki wis sing ngene. Gatutkaca ora usah itok-itok loro. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ingin nggondheli Kanjeng Rama, tak pun lesih perkara iki. Wala, lha piye ta iki omongan dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatutkaca niku sakit. Ndara Gatutkaca niku gerah. Lara sinuwun, sinuwun Setijo, kula mboten goro. Apa dianggap Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatutkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatutkaca kuwi lara tenan mesthine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndorowati matur lawan Kanjeng Rama kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndorowati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndorowati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal-gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kali sinuwun Prabu Ndorowati ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Wala pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya muleh. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awak dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep muleh-muleh, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Wis keto. Kowe iki ora ngawur. Arep glut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih mulya. Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Ndorowati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono Bathang Istijo. Babo, babo. Gong, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet, kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong jile. Wong loro saudon telu saurupan. Wong tau ngerti lakon Bagong Gugat ta? Kayangane tak teluk keja. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndorowati mboyong Sinuwun Kresna, tekan Jodipati aku ditugel gulune, mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati, mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek panjenengan kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro Kandang Bolong Gong. Ajar lho e. Kowe ora melu-melu kok kon dilangkai kuandane. Piye, sip to? Sip dongkonmu mlocot to. Wani ora? Ora. Nglangkai kuandane Baladewa. Jenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke.
Wes yakin. Bombong nganti ku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti tawani kowe. Tak ken njabai dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu modar kowe ra. Senengane kok ora ora minggat sing arep isu Prabu Ndrawaca aja kok ngono pen. Mono kapan tak dilandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal jare sinten. Terus kedadosan kados mengkaten lampahanipun kula sampun batin Petruk kaliyan Bagong Sowan menika estu-estu dipun utus dening pun ora kudoro lah iya nanging pugu stijo ndakwo yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hanyarawati yai perkara iki aja nganti gawe geger wirang bebarang saru diruling ngatasé wadyabala Traju Tresna mengko nganti peperangan kelawan Petruk apa dene Bagong. Yen to nganti stijo kalah, si Adi uga bakal kelangan mergo kuwi atmajamu. Nanging semono uga. Yen nganti Petruk lawan Bagong iki mungko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten, Setyaki, wonten timbalan. Moro ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu stijo Bulma Narakasura. Pringgak no ingkang luwe becik ya Dimas. Iki ngestaken dawu. Apa dene Petruk lawan Bagong endakno kampurkane luwe-luwe Bagong mergo Bagong kuwi atine brangasan. Iki ngestaken dawu. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Ngorok kok ces karo du. Kok ora Bu? Nggih. Nuwun sewu dipun jampilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Nggih, wonten dawuh nggih. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budhana kang padha sebo. Ingsun kundur ngedhatun kawulun nun ngestaken dawuh. Sombo wonten timbalan. Derek nopun romo, nok-nok ngistangkan dawu, monggo romo kulo derekan mebet wong salbet ing kedhaton negaring Dolwati. Iya, sombo, kaya wis ora ana dawuh maneh. Purno gati ning pananggilan. Sanata sukundur ngedhaton jeluk saking damparan kula kinampit gambaran gading, kadhareken sangganing perumban cedhi. Manggung ketang Joko Paloro, ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Narata. Lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narayana wau. Kami
Yo polo kosor tambur miang suling pepanden talutek
Mewa bandera kakondo mawarno-warno Bindo jolo triana seri kawurian Om Ngantos datus akan kejut rausing manaipun ingkang paman Gir, wonten menopo Latihan kula pun nyayah kribo cemadung daw Gusti kula ingkang sinuwun kemarang nemiji dateng pisuwanipun Purwadya Balatradu Trisno Kula cemadung dawuh, kulun kula cemadung dawuh, Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa? Lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun? Paman Pancanyana wonten timbalan. Rumangsa wis pepes bayu kang tapis. Bareng Yayi Haknyawati langsung ana Gring Traju Trisna. Monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyawati. Citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatutkaca. Waduh. Menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Monggo nyatanipun antawisipun Traju Trisna kalian pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Gatutkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan-petungan sing genep. Aja nganti seluruh tembe mburine. Nggih, lajeng keparengipun Bapak Anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung kon ngrembug marang Yayi Gatutkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyawati. Kedadak sowane panakawan. Ngandhake yen to Gatutkaca wis antara pit telung candra itung klunggane nggo dina samengko iki Yayi Gatutkaca nandang rogo tegese nandang loro wah menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa ingkripun badhe nutup-nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatutkaca sampun ngantos pitados nggih malah sak mangke kula gadahi pemanggih yen to pancen yate anak Prabu ing pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula inggih saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatutkaca menika nandang ruga menapa mboten napa menika namung samudana. Ingkang sak mangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun alindring pringgondani. Mula kang saka kuwi paman Pancanyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong ranggeten bandanen tangane krincungan sikile mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko piye sejatine lelakone adiku ing pringgondani non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun Purwadya Balatraju Trisna benjang menapa paman ora ketang sambung obor cara lintang tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh adipati Ayah Griwa wonten timbalan sinuwun aja dikangelan budhalo golek ana panakawan ngendi ketemu bandan tangane krinjungan sikile leboke pakunjaran nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasinan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ayah Griwa Radya Balatraju Trisna
sacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinto omong disanggeni maya Wisnu Pratinto omong wis iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan gong wer hey. Kok ditakoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kok wani nantang karo Sinuwun Setijo Bomo Narakasura? Wong urip iki lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuatane Sinuwun Prabu Bomo iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bomo Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ra iso tekan ning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati, piye sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wanita tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae piye? Mosok sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha iya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Nenek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara mati ning negara Ndarawati takokke mesti Petro Bagong Nedi Bagong Peja Ndara Nedi Ndarawati mergane gelut prajurit Radu Tresna Petro kuandane Bagong digoleki dipendhem ning taman makam pahlawan ning arep dipendhem ning taman makam pahlawan iki sapa aku iki awak mung kaya kowe kok dipendhem ning taman dipendhem rasa kesusu ora ditendhem dipendhem ning taman makam pahlawan iki lelabuhamu ya apa lho mlabi Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija sawadya balane sing ngakon perang sapa aku ha sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara iki niatmu piye ngene wae truk rasaku kan ceramah aku males e kowe wani ora. Hah? Nek ora wani kowe bali yo tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Redul Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, gene iso mikir. Ambek dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Redul Tresna kowe ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Ini rak mateng. Ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya mung kala-kala. Nggo selingan. Wong iki ra dhewe-dhewe kok. Ha iya. Ya wis lah, gandeng wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong. Sing gelut kowe. Ya padha wae ora. Nek ora kowe rasa kerakangelan omong, mbeng ngomongne mbeng paitan abab kok. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Setija kuwi duwe niat ala ora awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Yanawati, ha to? Heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Gadut kocan atur. Lah iya. Wis saiki dinten iki kene sapa sing ketok? Tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip iki kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene kok iki ming do antri modar tandane. Ning tenane ya ngono ya kok. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip iki kudu wani mati. Nek ora wani mati biyen rasa urip.
Bener. Kandhane kok celingak-celinguk. Mati iki ora iso urip meneh, Gong. Wis ngomong sapa? Ngeri dobati ya urip. Ngeyel kuwi maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya, maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Bapak keperanggul mungguing ayuto kebapak bawatnya bentar kebapaknya mungguing alokong siapa ini Tera? Katakoni, sajai berjurit Ratu Trisno non sewo ngeladiwano ngulang tepang nite busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kalih kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining sinuwun Prabu Stijo Bhoma Narakasura. Oh tenan atur. Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya aku ya abdining Stijo Bhoma Narakasura. Asma? Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung. Praworo Kendro. Tumenggung Praworo Kendro. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kaya watuk terus. Ya wis ben ra apa-apa. Aja dipadake kaya Baron kene karo Baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih senopati Satra Garba Ruji Raden Setyaki. Mbok yo arah aneh-aneh Gong, men rada gleleng. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya udu Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya udu Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Gini ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampean Tumenggung Praworo Kendro? Iya, sing mburi. Kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinun Prabu Setijo Bhoma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bongo, ora usah selak. Mapano tak bondo tangane tak kerincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandangoning Sinun Prabu Stijo Bhoma Narakasura Bagong lan kowe Petruk. Ing jajang kuntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir bong nek medhenteng ki tangan siji wae sing arep nggo omong tangan ndi ora usah cerewet kowe meneng ya sapa jenengmu Tumenggung Praworo Kendro. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa e. Hayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng wae. Muni yo. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Traju Tresna klebon maling. Maling apa? Dewi Hak Nyorowati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong
Dewi Antonowati mergono abdi sing ngandake blegere karo Raden Garukaca. Ngono to? Dasar para nyoto. Mula aku kon ngrangket kowe, kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungso ra tatanan iki. Kowe nek tak kandake bapakne Garukaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakke dawuh kudu mbonto karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep maksa karo aku? Yo. Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungso e, kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani haraku, sing tau wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo e? Aku mung nantangke kok. Wani lho rasa wedi. Oke, rasa semelang wis. Wis kebacut kaya ngene kok. Wani haraku sing tau wedeni awakmu. Lena pangeran tebak dadamu ning margane patimu. Tinju ngakirat nyawamu. Ora-ora ki, Nduk. Baron Sekember. Piye, piye? Ora ngerti aku ya asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki, Nduk. Pilar medeni piye ora ngerti Semar ya, Nduk? Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju wae. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu, dasmu. Tak gurone kowe pecah sirahmu. Kene margane matimu, Pak.
cocok tumbak jebol jajang. Iki urung-urung kok wis nggo warit. Ndara rampung-rampung. Ana rada bacok imboko siji ora ana rampunge. Lho. Weh, lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron saka berdasar para nyata. Sapa kowe mau jenenge? Praworo Kendro. Suwene ra sangel-angel jenenge ya. Lengeling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Ponokawan arep bondo Ponokawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati to bocor sinamu mojer kowe. Tru. Tru. Keseran le nuncep ke angel le dudut wis senengane kemempengen ning goblok menang ya menang lho wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora terus ndasku sing lara terus. Tapi ya caranya orang sikap sirai loro menang bay. Menang bay ya. Ya kurang sih dek ini mengkari pucuk eh. Pucuk ini aja kok nyangkol. Orang jenenge bay aret eh. Pucuk ini mesti nyelek kuwak. Ayo. Ini mesti untuk watu ini. Ayo ngaturnya diri. Ya. Di dana ke sini. Ya. Kowe. Nandara duke angga iki angel ya, Truk. Iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan likaliku. Maju terus, Le. Amos, ayo sapa mau jenenge? Praworo Kendro. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Praworo Kendro. Ayo doyak ngono. Mati jeneng aku awe-awe. Mampeng gak warit kok ngelesak ketanya terus endasku terus asu bang apa aku gak warit kok nginceng silaku dis anggere tak antel minggat ora kena antone dis anggere tak antel minggat suwe-suwe ra ya buyer ayo ngelesak dhewe aku mulasa nek perang iki penuh kudu iso endo kaya aku mau lho tubruk ngewa endo nengen tubruk nengen endo ngewa kena nek diantem endo aja meneng wae siap sih sehat to sih aja kuatir
Gua meneh hari itu, maju meneh gua. Sesek meneh. Ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabuh lho, Truk. Lah iya. Lagi omong dicuk-cuk dlentang ngene. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wes, ora masalah yo, ora masalah. Ayo, ket, ajar dene aku ya, Gan. Apa kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masu yakin aku ora ngapusi aku. Bola Trajo Tresno iki setan barang to? Ora. Ndi to kae? Kae lho. Kae buta. Gujo senane, Truk. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Hai Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek cedhak ngene iki ora apa-apa, Gong rene yo. Wedi. Ora usah wedi ra. Rupane medeni tenan iki, Truk. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutup ora sah tok nutupi mata. Deloken to. Lho. Ush. Raine lho, Truk. Ora ini medeni kowe ro deke. Udus. Ha apa? Wangi lho. Woi. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget Bang. Sapa wi? Ayo, Ponokawan. Kowe gelem manut karo Adya Bala Trajo Tresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbota siwineming kowe. Oh, ladalah pira. Kuwen ora jam-jaman jaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjang kamu. Manggriyen, ora sah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki, ora sah rembug-rembugan ora gagrak. Ah, mlayu, Gong. Ah! Oh. Ah. Ayo modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Monggo wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok potang-potang awakmu. Wah, sirsirane aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngiyohi lho, Gong. Kok ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Heeh. Ora Ndara Werkudara takon Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kowe muni, kula seksine Ndara, ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Noleh ta? Diar. Wis. Patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange werda. Ki mesti engko. Agung, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggep apa? Kowe derajat teng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Lolo
woi neng golo cangkem woi nyus hei aku tamburi woi muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi hati ini diolah iya cangkemmu tata konani alon-alon gak duka nyun ngapunten sini pun jumeneng wonten yang meriki aku ndelok lidok perang nggih tata-tata luka Pedro nun Melayu ngopo? Nun Melayu ngopo? Ora kok kian nun ta Tru kono kena aku iki nak krungu nesu tenan Melayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Trisno sinuwun terus prajurit Raju Trisno janjane kula ora marahi ning sinuwun Setijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisno metuke kula Petruk Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora sing muni ngono to Ndara Setijo dawuh kalih prajuritipun ya Gong aku ora ono pas kuwi sing jingik nek ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apa kok? Adipati sapa Minak Jingga? Adipati Ayah Griwa. Adipati Ayah Griwa sinuwun. Lho. Nek ngono Setijo ning negara Antarawati iki nggo prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Setijo aku ora melu-melu. Ning nek prajurit Trajusno melu-melu gawe geger negara Antarawati, aku ora trimo. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lungo sewu ya, Tru. Nek dilolohi lenggala, dadi dilolohi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kilangan. Nek Setijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Setijo nek prajurit Trajusno melu-melu aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya ya kulo tak ajari. Ya. Estu napa? Iya, ha niki wonge. Ya ya Griwa. Krungumu apa goblok kowe iki? Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Tru? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora ora ora. Kowe ketoke kancane arep mateni aku rasane ngono kuwi. Wong ora sida kok, ora sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kapokmu kapan kowe? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Ya ya griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane ya griwa karepe dhewe. Ayo kok, minggir. Yo. Oh. Buta Raju Trisno. Iya, dasar keporo nyoto mamak meripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe ngaku basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nang Gron Ndarawati. Kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora ngerti tata krama. Anggemmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodho. Kowe pono kawan. Nek perkara Setijo arana perkara karo Petruk karo Bagong, Setijo ngramuke perkara, Setijo aja ngentiake para wadya pola. Iki Ndarawati ora go jak-jak sampe nek dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kuwi nyekel karo Petruk karo Bagong. Iya. Wis tak cekel. Are tak siksa supaya ngaku Gatutkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo para kawan. Tok kon ngaku yen tok Gatutkaca ora lara. Ngono ta iki? Iya, dasar pernyata. Ayo minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Traju Trisno. Kang tugas dhewe jak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Traju Trisno ora jajakan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem Bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe?
muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti Antara-antara Mandra ora boleh diwenesu. Kowe ora ngerti Antara-antara Mandra ora boleh diwenesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning ngarepku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudun wae bola dewa ora lirep. Kowe netangi kemurkaning bola dewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tuntas cangkemmu. Ayo. Sorak tataran para wajah silandani ngayak yuk hei nadian gue gede duur mato sastra jendremu wateng ngaji jaya ngayak yuk saya untuk ngarik sekeni buri orang lakon mati kini bulan diur dia jatuh wajah bulan diur manus lain jajalanan netangi warang kamu kanin bandol botol coyo ikin ada itu manduro lukung arah pencewe ayo hei prajurit tentu dengan paku ini orang bakal tanding kalau Ute macan turu mbeda sing obara. Ayo, ayo. Rumahane ora. Sapa iki? Iki bandol, bandol apa? Kowe ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Siluwun Prabu Mandura gilani tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh, nggih. Aku nek ora dombeni ngene iki nek aku surah barang wong. Mangga. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok goleke ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut tok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula karo omong kok iso karo perang ya dublak tunggak cangkem kowe brus tro seksane ya tro are ngopo aku seneng suar kaya Baladewa waduh wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora wis sawise prajurit Tadrusna mundur kowe tak kandhani nggih kowe saiki bali bali nggih omong karo Werkudara. Oh nggih, terus. Yen to Nyai Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Mergo nampa ature anake lanang ya Gusti Jaba Manara Kasura. Yen to Hatnyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndrawati nggone ngupaya nyandil Hatnyanawati. Oh nggih. Mengko yen to Hatnyanawati ketemu Yai Prabu Ndrawati tak derekake sowan oning Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyuwun mawon nggih sinuwun. Yo, sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndrawarkudara. Yo, pancen ngono. Nek sinuwun Ndrawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Yo tra yo. Yo. Nah orang ngono ndak ndrobro wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo ndrobro wis nesu medeni. Heeh, aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Iya. Mengko nek didangu Ndrawarkudara men cetha. Cetha piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo jeliteng kakangku. Mergo sinu Ndrawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ajati. Pareng. Yo. Yo tra yo. Ya iya. Mundhak salah sinun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe tru. Ha iya. Pareng nggih sinuwun. Yo sing ajati. Engko ndak ndolo Werkudara nakoke. Heeh. Pun ngoten mawon nggih pareng. Yo sing ajati. Nyuwun berkah pengestu. Sing ajati tak pengestune muga-muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi lah wis, slamet ning dalan. Heeh. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndrawarkudara niku takon, nek ora ireng iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya Dra yo. Lah yo ayo. Kowe iki meng ngomong wae ora. Mungkin nek nganti Ndrawarkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Heeh.
mau nganti iki Bandol Potro Jaya iki nesu. Bandol Potro Jaya iki. Iki. Iki mau yo nonton anjo kuwi nganti iki Bandol Potro Jaya. Iki Bandol Kalung. Bandol Kalung ora. Marang sini, Bun. Yo sing ati-ati. Nggih, medhani iki nang medhani kok nggih. Yo pinahe metu ndi? Menahe ndi, Tru? Manut. Metu kono, metu kono. Ya sak karepmu, aku manut. Penahe metu ndi? Sak karepmu. Nek kira mlelo ado pundi? Padha wae. Nggih, ampun ngono wae takon kok. Lah iya. Pun nggih. Yo. Ya Tru, ayo. Ayo. Yo. Kowe iki nyuwani-nyuwani. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti. Anten pandangane iki Sundara Werkudara ndak? Yo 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 yo. Ya wis kalau gawe wis. Nggih, Pun. Nyun pamit. Yo sing ati-ati nggih, parang. Yo. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Yo ngono tak. Tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Yo yo ngono tak kandhake. Ate Udawa. Yo. Raden Somba. Yo yo tak kandhake. Nggih. Parang yo. Yo. Tekan Jodi Pati Ndara Werkudara takon Bagong ora bareng jlideng anu kathah anu ora wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong lho kleru bojone Stijo oh iya ding bojone pareng yo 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 anu bojone Ndara Stijo dicolong wah colong sapa dicolong Ndara Baladewa. Eh, iya toh? Aku ora ngalah sapa-sapa. Walah, nggih nyuwun ngapunten salah omong bareng. Yo yo. Sanes Ndara Baladewa sing. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niku masalahe. Wah, wow, diadani lah. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Yo. Lho kok judul kene to iki? Ora aneh-aneh to. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak ngiling-ngilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang nesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wong men maring dawuh. Mrene yo Kresna, nggih kestaken dawuh Prabu. Sinayeng manggelum mintonaken mintonaken dewe kramani rokang kumitiran neng asto haneng asto ong ong kang kumitiran neng asto haneng asto ong Setijo untuk timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih cah bagus ndi lajeng warung paduka Kanjeng Rama menawa dolanan ingkang putra bidal dhateng Pringgodani aja mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Siak Nyonowati ndi aku njaluk sumeneya ana ing perjo ing Traju Trisna aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Hak Nyonowati tumuli tak boyong bali marang projeng Traju Trisna mengatakan Romo iya saya itu lahir demugining batos orang no jamak lumrahing noto Ndarawati bakal cidro
ngupaya niki ngisahaken dawuh. Mulai tulung mangkaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Raju Trisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit yo, sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo narasing sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan karo kanca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal di teliti lawan wong atuamu Yai Prabu Kresna. Iki ngestaken dawuh. Menawi telu mengaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama sarangan kalian pun Yai Hagnyonowati. Iya, aku mesti prapta ning Raju Trisna. Iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Stija Bumonoro Kasura. Dewan Arabati Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro marang Diabanon Cinawi. Oh, Koko Prabu, menawi negari Ndorowati kula tilar samangke wonten raos Subriya manaipun anak kula pun Stija. Yo, lan banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten. Menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu, menapa Koko Prabu sagah Yayi. Yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Raju Trisna pun Kakang ora bakal selak. Mekaten Koko Prabu. Yo. Pun Kakang mbok dawuhi apa? Gandeng Petra kan Bagong sampun wangsul. Yo. Koko Prabu latur nututi lampahipun ponokawan. Lho. Kuwi gatine. Mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten. Oh ngono, inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapatipun kaliyan calipun anak kula pun Hagnyonowati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Raju Trisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthik akan Raju Trisna kan pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya mengono pun Kakang jaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati tilik karo adiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang ngumbering jengkar paduka. Yo, Yai Prabu Ndorowati. Thank you.
di langit ing mong mambang antep pasulan upamane kalintang kulya kusuma yana sumawur om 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 Surem soro titan badang om om wah bule kakangku rawuh ana ing Jodipati aku ngaturake basaku katuro yo Werkudara ndak tompo orang lewat pengestu ini pun kakang tambah nono ndak gegem dadi ake jimat sinuwun mandura bekti kula nggih den yo kakang Semar ndak tompo ndara bekti kula nggih den yo nolo garing ndak tompo bekti kula sinuwun Petro kantong bolong ndak tompo bekti kula sinuwun yo Bagong ndak tompo pengestu ku tambah nono nono nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ono wigati opo
dene Petruk tak kongkon sowan oleh negara Indrawati ngawigati mboyong nglawan Kresna kakangku. Nanging sing rawuh marah Baladewa. Wah, yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake nglawan adimu Jodipati. Moro kage paring dawuh. Werkudara. Boleh kakangku piye? Pancen keporo nyoto yen to Petruk nglawan Bagong wis prapta ning Projing Indrawati. Lan wis matur ngesangi kaya Prabu Kresna. Apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinuta dening kadhangku Yayi Werkudara? Pancen bener mengkono. Mula kagi sawangen. Anakku Gatot birang-birang sasi nandhang loro. Monggo madal saring usada. Ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang. Mula aku njaluk turung karo Mbah Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot. Malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati. Yayi, satemene ana bab ing kembang tak aturake marang sira, Yayi. Nanging yen to Siadi wis nampa kelawan atur ing pun kakang, ndak suwun sing sabar penggali jalaran apa ing ndak kandhake iki mau durung karuan kasunyatane. Tegese piye? Mung mergo kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan orane. Bab sing kepiye, Werkudara? Anane Yai Prabu Kresna ora sowan marang Prut kasatyan Jodipati sayekti nalika semana nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Bama Narakasura. Setija ya kene, matur apa karo Kresna kakangku? Yai, sumur apa? Yai Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang. Yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Bama Narakasura. Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyonawati ilang dicolong dening Duratmangka. Mangka ngerti ya. Aturing Setija ditampa dening Yai Prabu Kresna jarene miturut praduling abdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyonawati mau blegere tanpa beda. Kaya anakmu lanang Gatotkaca. Mula Yai Prabu Kresna ora tumuli sowan marang Jodipati, sayekti mung kepengin nanjihke kahanan iki. Apa Gatotkaca lara tenan? Apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani, Werkudara? Ora tatanan jebul nggonmu etok-etok loro nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu. Wah, kowe to mindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasur yane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah, aku isin di anak kowe. Aku irang duwe anak kowe. Wah, edan kowe. Iki nek nganti wonten napa-napa sing tanggung jawab sampean lho. Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono. Lagi lara duncalke, sirahe dicandhak dikeprokke teng jlambrah nganti mak klothak suarane terus ditendangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Eh Petro ndaramu kae elingno Bagong aja meneng wae. Ha ayo ayo. Romo Kiai, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadhah wadono, kula mboten nate tumindak kados mekaten. Romo Kiai, estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Romo Kiai mugi paduka enget, kula nedheng mboten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani. Teko paduka dahar dhateng aturipun pengendhiaripun Kanjeng Prabu Pandura
sedaya mboten katalidi ingkang langkung permati Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten, rasah cerewet. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengandikane Pandhara Brajo niku durung karuan bener, ming nanjehke. Kok urung-urung anake kok di wis. Niki nek nganti apa-apa sapa sing ngasih kelakan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Dek. Niki putra sampeyan iki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune nelesih mang takoni riyen. Putrane niku Ganut Kacapa kowe tumindak kaya ngene. Nek Ndara Garkaca matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan teliti teng Dorowati kono lelakon kaya ngene ora anake kok dadi korban. Ya wis arepmu. Kandhani yo ngeyel. Ki maksude piye ngono kuwi? Hm? Apik po ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor loro. Aku blas-blas. Mulang anak ki ora nganggo kekerasan ngono kuwi, wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Hah? Nang nganti cilik loro gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Konjur apa-apa langsung babat-babat sapine dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Hm? Piye? Edan mau ya cah kae. Konjur omongane dileming sak karepe dhewe. Edro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun jur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumidha ingkang boten sae. Rama Kyai, kapejauna kula nderek kula boten badhe tumindak kados mengaten. Wah, pateni tenan. Kaswa mung ngambrengeng kadhe karunaning kaswase yen aning marga memalat kodhong Sang Wisnu Gandratmaja ing oi tak rante ana ing wit gendayaan Gatot taunana windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadhangmu Traju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Hak Nyonowati. Wah, nganti garing mudhar ning kono ya wis ben ilang-ilang ndok siji. Lho. Dadi lakonku kaya ngene, mbah no kawan. Sabar nggih, Den. Mbok diculi. Rantene gedhe banget, Kang. Gemboke ya gedhe banget. Lha kok dolane tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Tra? Aku ora ngerti ya, ku iso gedhene semono kuwi, Den. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendhal pedhot. Terus melayu, gemboknya gede banget. Diranti. Gemboknya gede tenan aja. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun Ndara? Ndara. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal
trimo kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trimo sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama. Nek cara kula mbudidaya, Den. Manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbuktekne nek sampean iku mboten luput, Ndara? Semua bang wangaruno kati netra nenganggor apa bang sabda nengku kilo ringkani koro saketer kini dungan nengkung lir wuwu sing pini panco ing kocap kaca itu nalika semanten iling-iling sang Gatut Kaca Satri opinile dening para Jawata. Mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata. Bilih menawi mboten lepat tartemtu dewa paring kepadhang tu menaping snalindring pringgondani. Dadak sakoleng mangke. Hinggeng kekiter ing gegono. Miling-miling nenggih wonten wujuding Gatut Kaca ingkang nalika semanten medal sakinggiling radyan Gatut Kaca ingkang rinante dening Sang Werkudara. Tanggap Sang Rimbiat Mojo dipunmulat wonten wujuding Gatut Kaca sigra angetok karo sang duwen bedol wit gendayaan satemah bedol wit gendayaan ngambah dirgantara nenggih Sang Rimbiat Mojo wau dang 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 de Tatyan Gatut Kaca dinon mapakareka suta tegapira Kresna parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semu anggar cita Hidro nun cetha iki menungsane weh lah sampean lah kok titis to Ndara wah lah blegere padha karo sampean rasa dadak gogan bebangal cetha kowe ingkang Hidro kakang Mbok Agnyawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu ayo gage aku sirnakno leganing atiku stakaning dening Sang Gatut Kaca nenggih kang sang memba warna pinancat pundake den untir gulune tugel tel ical wujudipun Raden Gatut Kaca sawenih ana wujuden yaksa
nyuwun pangapunten. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung. Pedro nun ical wujute Gatur Kaca sing modho karo aku ana wujuting buta pecah sirahe mawon. Gunane apa niku wis mirang-mirang karo sampeyan? Gusti tak takonane Pedro nggih. Wah. Babine sapa itu? Babi-babi dengkul murah. Utuk-utuk senengane omongane sarwa ting pecotot kowe iki. Buta ngono kok. Eh, buta Traju Tresno. Wis sore mau. Wis sore mau, buta iki mentra Traju Tresno tho apa piye? Ora ngerti. Aku arang-arang nonton wayang. Arang-arang nonton wayang dengkulmu. Takoni to lho. Kowe nyidro Kakang Mbok Hanyolowati. Ora mbok balik ya untir ndasmu. Aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Hanyolowati. Kakang Mbok sewu kalapatanipun ing rayi tadah wadono. Nyai Prabu Pringgun dani ora dadi apa aku ngaturake panuwun. Dene menembus mbok luari saka panandhang cinidra dening mawujutan ingkang gawa kelawan aku. Iki, Pedro Nun. Kakang Mbok Hang Nurwati diderekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon, kula mawon. Sus. Namun jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak. Montore Petruk sok mlepek. Kula mawon, Dun. Ya wis sak karepmu Bagong ya kena. Mengga. Kakang Mbok. Kakang Mbok dengkulmu mlocot to. Kowe kok ngawiso Kakang Mbok ki anu, Ndara Hanyanawati mangga kula derekaken. Iya, Bagong. Ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun derekaken wonten anu Ndarawati. Iya, Bagong. Aku ngatur ke panuwun Nyai Prabu. Ih, dawa sami-sami Kakang Buwoto Gantus Meropo. Yakso, moro kaki sak durunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih, nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih adinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih pulon jani Raden, patih pulon jani. Kok kaya patih Ngalengka? Iya, Petruk. Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Hanyanawati? Nggih, amargi Ratu Gusti kula gandrung kalian Dewi Hanyanawati. Mila tumuntun kula dipun dawuh supados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula mimbuk panjenengan. Mboten ateges kula menika badhe angedhu Raden Gatutkaca lan Prabu Setija babar pisan mboten. Nanging supados mboten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Tresna mila kula salin wujud kados satriya. Mboten wujud yaksa kados mekaten Bulanjani wonten dawuh. Terno aku ning arepe Ratu Gusti tak sawange kaya ngapa sing jeneng Prabu Heru Mukti. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iki Bagong iki nggih. Lha kira Hanyanawati yo. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun Hanyanawati. Wah, dal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Garukaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra
wujudipun raseksa ingkang mimba Yayi Prabu ing pringgon dani. Walah dalah, wah upama orang nganggo pitung kemawon Kudra wis mateni ora anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hakmanawati. Lho, sing slamet Kang Nyonowati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Wes do omonge kok anggape terus Bagong ki ra dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca? Gatotkaca genah dirante kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Stijo ra nduwe bojo kaya ngene. Yo yo wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Eh padha-padha apa mamang cukup manuwun ra. Lho lak karmo kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kena apa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngono tak balekke. Ngekae amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo tambah ngono, ora bakal wegah bolo diwo kelangan ragat. Nyo. 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Petrus kok ngendi? Dereke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca dilante. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Garukaca niku dilante bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dil. Wite dienggo ngunsali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca ngloro, anten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hanyanawati. Terus dicandhak kali Ndara Garukaca tek wujud buta. Lho, wujud buta. Terus karek Gatotkaca, "Endi? Kakang Mbok Anggrawati, ora meneh Kakang Mbok Anggrawati ora pecah siramu. Monggo Raden, metu saka Kancing Gelung, Dak." Terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, eh. Wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mamu apa tru? Tak bayari wis rasa kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate wong? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Ameng tambah kandel cangkeme. Apa-apa? Jeroan wae. Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ini marah ira sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawek. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong masuki. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau gong apa? Nggo jajan ngelih tenan. Ya sekene loro sewidak. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugedela iki ora iso. Petro, Nun. Hak Ngrawati. Tak gawane mang projeng Ngrawati men diaturke nang Negara Traju Tresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ngrawati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hak Jenewi, monggo wa Prabu kula dhek. Toto laruto saking kudo sang kuro kulo yenamoto so sang sri ate wonten timbalan biye entok gawe apa ora
Gon mun tak utus Widro marang Dewi Agnyanawati. Memanik ing atiku jejantung ing atiku. Monggo nyatane Agnyanawati wis winengku garwa dening Prabu Stijo Bongo Narakasura. Gon mun tak utus Widro marang putri ing Tasik Madu iso kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandining mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lampan menika. Lho, satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sak mangke paduka dipun tantang perang tanding dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Oh. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Ratu Bagus nanging pambegamu ora urus kowe wani bakal gawe rusak magrayu bubrah bebrayaning kakangku Stijo Bomo Narakasura. Raden ora sakekan gunem tanpa guna yen kowe ingkang mepalangi karepaning Prabu Heru Mukti. Ing kene ditentokake kowe apa aku sing tekaning mati? Untapke nyawamu klakon penjang kamu mati dening aku parat kowe. Durung kandel kulite durung mulet balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa ngletak dadi batang. Satemene dudu perkara ning pringgondan. Naing ngolopo yen to aku ngisas angkara murka. Wo, Wandarawati. Sedaya sampun ketinggal wadang, sampun ngantos awon bocah patripun ing putring pringgondani wo. Prabu, ya. Kados pundi kok Prabu? Critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung, Yayi. Mergo Agnyanawati cinidra nalindra saka ngisi ing samudra aran Prabu Heru Mukti utusan patihe Pulonjani. Mengaten kok Prabu, ya. Sing iso ngrebut Agnyanawati malah anakmu ing pringgondani Gatotkaca sing didakwa nyolong lawan bojone Stijo. Waduh weh ladal.
Jo, wonten timbalan. Atmiyono Wati wis bali. Iyi. Matur sembah nuwun. Lan sumrupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adhimu Pringgondani. Waduh. Kula mangkaten Kanjeng Rama. Iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kan kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sandadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Trajo Tresna. Kula wangsul piyambak kemawon sinau. Tegas kula badhe ngetingalaken labetanipun ingkang putra ing Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra wa ya Gatotkaca. Sepira gedhene kluputaning wakmu Ndarawati aku nyuwun mangapura ya Gir, mboten dados menapa. Stijo wonten timbalan. Nyuwun mangapura karo kadangmu ing Pringgondani, Yai Prabu. Yai Prabu Pringgondani pun Kakang Trajo Tresna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa kelawan sira yayi tumindak ora prayoga kelawan mbakyumu ya kuwi Yayi Haknyorowati mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Tejo. Ya kadhangipun Kakang Yayi Gatotkaca.